Ning Mas Ayu, Ade, Lia, Sopo, Yono. Nah, pedot neh. Karaku, ketoke karo aku sensi nemrawontra Galak kok. mentah Mas. Ben, aku Galak. suara pedot kowe ora kowe gak pengen nyayang aku ngono leh. Ora kudu. Duh, lah gini ya. Muak ya Pak ya. Heeh. Dalem, Pak. Loh, seger ya, Pak. Lah mulane jenengan derek minggat mriki lak seger lho. Oh. Duet. Monggo Bapak nderek ngriki. Niki kalih putune piyambak lho Lah Pak. nggih. Kok putune piye leh? Piye to? Adik. Adik? Heeh. Adik. Dalam Dalam Mbah Surat. Mbah Ingkang Surat. putih Mbah Udi kang Surat. putih Mbah Surat. Panggilan Mbah Surat. Oh, sing Oh, nyawer mau. nggih. Monggo nek badhe nderek minggah mriki le, Mbah. Nyeket ngriki Mbah Surat. Mula kancane malah ditongi gegeman lho. Nggih. Iki ana pamundutan. Nggih. Nah, Gendhis manis negara angin lintang asmara dena kasunyatan Sudorondo mak boleh kok. Oh, kok nyetel YouTube Mas ya, itu, Mas? Boleh. iso. Sesuk kon nangkep tip dhewe ae sesuk. Ndelok, Mas. Tuh, andak lali. Aduh, Lali ya, Mas. Piye ki, Mas? Mau. Kecer ya ayo kene kan apa? isine kepleset ning kono mau piye, Pak? Nggih. Heeh, iki Langsung minangkane aturi mawon. ana Nggih. gendhis manis negara angin lintang asmara dena. Hah? Oh iya. Ora patek Oh, ketok aku iya. kok. Nggih. Ya, diaturi dikasih denok dulu nggih, Mas. Nggih, Ya. semoga katuraken kancam ngenyek. Alhamdulillah ayo. Aku CSM akhirah antara kok. Lah. Aku ning kene jol nek mameng mbok krumpyo wong papat ae ngene iki. Iki lho Mas sampean ki piye? Iki ana kembarane iki wong papat, iki wong loro, iku kabeh sampean iku. Lah aku gak dikandani kok. Se- Paling baik kok apa sedengan iki nggih, Mbah. Semoga minangkane pamundutane wonten napa, Bang Ayu? Diparingi sama heeh. Diparingi deno sinareng dening perkadang sapa nyoro nyampur sari. Katuraken sunggal muga sunggal tembangan wonten dino minangkane pamundhutan saking Bapak Kang Pemegati sinareng dening perkadang sapa nyoro nyampur sari. Sumangga. Bareng-bareng sama nyana campur sari. Vino Audio.
gugup ora. Apa endang nong di Lah iya. ya. Oh ini yang disunat ya mas, ternyata sudah besar ya mas ya. Madep rono aja madep rene kok iso madep ning Iku guman piye mas elek tenanan. Mas elek tenanan. Aku ganteng ya aku. Karepmu. Oh karepmu piye to mas? Iya. Mateng aku. Ini adiknya ini Oh, minta no, lagu no, apa no. lagi nih? Nah, sini. Keong racun. racun. Iya, kok yo roh keong racun bareng. Melok nyanyi lho. Ikut nyanyi apa nyawer aja? apikmu. Nyawer aja ya. Heeh. Heeh. Nanti minta lagi ya. Heeh, iya. Dikasih sekarang mas keong racun. Mangga. Sinaran tini para kadang sopo nyono nyambur sari. Ayo kesini lagi yuk.
Los iki los. Saya ngasih bingung oleh milih Heeh. nih loh. Apa mau Apa? apa lagi? Oh ganti itu. Ini ganti apanya? iki. Ini masnya. Iya kakak. Oh kakak. Ayo. Heeh. Ayo ndak mikir Ayo, ndak mau, kake. ayo mikir sih apa? Ayo, Ayo. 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 Oh manut, manut, Manut. manut. Ayo manut. Heeh. Tadi mas. Heeh. Ya. Sekatoran setunggal. Sama saya Genean. sudah ya ganti ya. Oke. Milih, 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 Milih milih. sing ndi? Ayo. Dari sini sampai sana milih. Milih mbak, milih mbak. Nah, Mbak. milih. Kakak, kakak. Milih kakak. Milih bude, kakak. bude, bude yang mana ini? Zah. Kok bude? Lo kakak ora roh bude mesti roh iki. Roy, tante. Tante. Oh bener cara Iya, kok. pilih yang Bener. mana? Ini. Oh, kok yo roh ya. Bola roh sing cilik apik. Aku nggak mau. Kamu habis ini ya habis disunat ya? Kamu habis sunat? Iya, coba lihat. Loh. Gak oleh toh. Sing kok tawani ngono aku yo gagenan sing kok tawani iki. Ora wis tuwek nggak mau aku. Loh, aku jam 16 setengah wis tuwek. Aku Apa? ke umur 16 setengah. Sisone. Ngono iku. Aku nggak dolop le. Iya aku. Apa? Iki Apa ngerasa- tah? Mau minta lagu apa? Minta apa? Piye toh? Kok gak tahu ki lho. Kok ora kok bantre mbokmu sing minta cium sing. Ndi, sapa sing ngomong minta cium kene? Pak Pak E. kamu njaluk abang. Ojo. Ojo. Oh, nggak boleh anak pinternya. Berarti kamu nggak mau mama baru kan? Iya, wes aman nek. Apik nom lho iki. Heh? Dalam Lapor bae. ora gelem bae. Ora gelem bae. Dah. Oh, iya, kenapa? Malah gerah berpengalaman. Apa Sing nih? tuwa. Apa nih? Jadi sing sepuh kan lebih berpengalaman. Lah iya apa nih? Apane Mbah sing berpengalaman? Dalam Wes wes. sing tuwa Oh. modalnya malah gede. Oh, Yo. aku mau dikasih PCX deh kayak yang di Pati itu loh. Yang kapur itu loh. Lah iya. Nah, semangga. Ini yang mana? Yang mana Ayo minta sayang? lagu apa? Oh, negara Negara angin. Angin. Kok roh ae to Kok roh? lele. Sik. Kok roh lagu sak. Lah ndi ku sangu ora, sangu ora. Delok. Aduh nah. Jaluk buke, jaluk buke sik nek. Kamu gong Mudun sik, cakot, kamu mudun urut sik. cakot bener. Bener kamu urut cakot. Mana kira-kira? Kok nek urung tok aja rene Aja ya. rene nek gong oleh. Aku yo mau nyanyi nek urung Pokoknya tok. nek urung oleh gong tak nyanyi. Kiki jaluk sik. Lah iya, heeh. Nah. Lah wi pakane yo melok munggah yo mathek ya. Heeh jane. Piye to? Piye le kabeh no, Pak ae mau ijek. Kok mau 4 tok? Ijek kae ning bapak ijek jaluk. Cepet. Jaluk sik. Jaluk sik ora. Enggak. Wedi mek sapa? Wedi sapa? Kowe. Lho kok Syukur. piye rek wedi mek aku? Ya wes ya saya langsung tak kasih sini. Nyanyi ya, nyanyi bareng ya. Hah? Iya maksudnya juga di sini sama Oke, aku ya. oke. Oke. Iku sapa iku? Siapa kan? Oh iku Ya dijak no, celuk sik, celuk sik, celuk. Celuk sik. Kak Rene lo. Kakakmu siapa jenenge? Jenenge sapa? Tadi. Kak Ulum. Eh? Ku kakakmu kandung kabeh. Ora. Dulur. Oh iya. Oh, Ya wes. dulur. Iya. Yes, ngono Mas, Semoga cukup menangani sekian. Negara angin. Bocah ono ning jero Oh, iya. bule. Barang samanya na campur sari. Ini yo balik tiga. Janji mulih ning aku sawise rampung urusanku. Tekadke masyora nang alam biada mina siji tekadku
njaluk sangune. Ana. Heh, Oh, cek piro? jaki, Lah oke jaki. dia mau mbok tekem ae kok makane jaki. Lho, Dik, Kene mau- kayak kene sih. Lho dik mau kanggo keno bias ya. Piye to? Ini minta lagu apa lagi? Lho mbah neh. Piye to lele? Lah sapa neh? Siapa? Lah kan yang sunat kamu. Heeh. Kan itu enggak sunat. Lah, Aku juga enggak mau nanya bapakmu. Kan bapakmu enggak nggak sunat. sunat. Ya sunat kan kamu. Iya. Cap caping gunung dijenglengke. Oh, iya. Nah, Gimana Mas ini? manut diaturi setunggal meleh mengke badhe niku diaturi caping gunung dijenglenge. Ya, dikasih Sing itu penak ya. Apa? Koleksi dari Saponyono ya. Sumangga diaturi menapa katuran sinaran dinimpur kadang sapa nyono nyampur sari dalah Vino Audio. Lho, aja sik. Urung piye bar. to, Le? Becik. Lho. Oh, jaluk lagi, Oh, jaluk jaluk lagi. imbah. Jaluk imbah. Jaluk imbah. Sinaran tinipur kadang sopo nyono nyampur sari. Semangga. Loh ya. Jare mbak. Lah ya, minta lagi ke Mbah. Heeh. Cepet-cepet, minta lagi. Oh, enggak mau. Gimana sih? Ora iki anggere ngeti aku gedek iki tak wedi karo aku piye lah cah. Kowe nyokot tok, Mas. Ya aku culik Ya, mau ewe yo nyokot ya, meneh. Ojo melengak go. Aku tak enggak golek kresek Lah ini tak ya, buntel kene ae kene ku tak ngono. buntel ya. Tak indah. Ndi? Kene. Aduh iso ono lho iki mau lek kresek kondi. Iki lho, ben rawet yo. Wes le aman le. Rene le. Endi anakwe mau? Yaudah, ini sudah kakak tutup mukanya ya. Iki Ya, lampune sini. diselematine iki kok. Ora. Yo. Lah kan ben gak wedi. Aduh. Ngono lho. Aja kok gelandang Ora nganggur ah. apa-apa. Nyantol ning untu kok gelandang nganggur. Ayo, Heeh. ayo sini ya nyanyi bareng. Ada kesayangan bareng. Saponyono. Nyampur sari.
Setunggal muga setunggal. Terima kasih ya Wong Bagus. Ndi wong kok ngethithir ae jablas nganggur. Setunggal muga setunggal menangani pamundutan Bapak Kang Agama Gugati. Mugi saged dados suka penggalih kunjung ngarsane para tamu. Napa saged ngaturi sugih rawuh sugih pinarak. Sugeng ngrapi dedaharan kasampun katuraken kunjung ngarsa panjenengan sami. Sinareng mirsani pagelaran Sopo Nyono Nyampur Sari. Dalam kasenguyung dening para kadang Vino Audio. Setunggal muga setunggal katuraken kunjung ngarsa panjenengan sami. Dherekaken jengkaripun Ningmas Ayu Widya Sopo Nyono Nyampur Sari. Tos pundi? Sepotane segere. Ya kaya aku iki to, Pak, seger. Sepotane Seger kaya buah jeruk. Hah? Kayak buah jeruk. Kok iso Iki jeruk? kan jeruk kan segar. Anak kecut-kecute piye ngono, Mas? Ana kecute ya ana Kecute manise. ana, manise ana. Ya, lah nek kok aku iki aku buah apa nek aku? Lek kowe buah apa ya? Semek ketoke. Lho, kok iso? Ya, ya kaya kesemek anjen. Rodok busek ngono kae. Lho kok malah Yo, apa malah ape to? Mateng aku. Pace. Heeh, minangkane pamundutan. Nah, niku wong ya wonten caping gunung dijengglengno. Sinten sing nyuwun caping gunung dijengglengke? Lah niku Mbak. Pak niki? Nggih. Mbak niki? Mbak jenengan paring asma sinten, Mbah? Mbah? Mbah. Jenengan paring asma Mbah sinten? Pak sinten? Oh, Pak Oh sing niki. gurine. Paring asma sinten, Pak? Mas Hah? Kadal. Ono kadal barang. Mas Kadal, Kok ono Mas. kadale barang niku Pak napa kok wonten Berarti merayap-rayap ngono ya, Mas, ya Lah, ning Kadal, Mas. malah penak lho. Piye? Teri. Kering? Lah gremet ngono nek. Takut rek gremet-gremet ki gremet nang ndi? Alah ngono wae kowe ya seneng deknane ate iso Ya. takut barang iki lho. Ya ancen ketoke sing gremet-gremet kuwi sing anu kok, Mas. Anu piye wong rodok jare keri-keri penak ngono. Lah ya keri-keri penak. Minangkane pamundutan wonten caping gunung niku mau tesih wonten saking Bapak Kang Gugati. Oke. Sampean sing jenggleng. Hah? Sampean sing jenggleng. Ajeng jenggleng ki apa, Mbah? Mbah terus. Mbah Surat sing jenggleng. Mbah Surat sing pundi? Monggo Mbah Surat minggah mriki. Nah, lho, nggih. Ya, alhamdulillah. Dherekaken jenggaripun panjenenganipun Mbah Surat. Yuk. Nah, nika. Ada ndobrok ning Atik kono le, langsung teng Mbah. mriku. Mriki le, Mbah. Ijol uang. Ijol. Nggih jenengan Nggih. 100 mengke kula ijoli 20.000. Nggih. Kok ijole mok 20.000 bloko iki lho. Lho ya aku mek untung kok. Pat. Iki SD mbok lulus mbok ora kok. Aku. 100 ijole kok 20.000 nganggur. Ya kan penting tak ijoli sak lembar. Lho, lah Mbak ijol warna abang siji sak lembar, engko tak ijoli siji sak lembar rupane ijo. Ya ijol ijo. Wong neratan kae abang mendek ngenteni ijo gek mlaku kok ya. Mulane kok alah ya. Ala wis to. Heeh, minangkane pamundutan ajeng jenggleng ki ambak, Mbah. Lho, Ora ngatasi, Mbak. aduh matek. Lah ngono mau njaluke bojo loro lho. Oh iya, bojo loro. Heeh. Iki Jenengan ajeng tambah bojo, Mbah? Ora. Mbak ditunggoni Mbah Dok. lah nggih, minangkane pamundutan napa ngantosi panjenengane Mbah Surat. Setunggal muga setunggal mugi dados suka penggalih para tamu. Dos pundi, Mbah?
Mboten. Oh, Mboten. gurijul dhuwit tok, Oh, Mas. ngicul duit. Iya. Nggih, menangkane pamundutan apa panjenengan saking koleksi dalem? Oh, ajeng nyawer. Ki Oh, mboten nggih. napa-napa, Mas. Disukane aku tak nyeker ae. Lagi nggo paringi napa? Lah jare capek gunung. Sido apa ora? Nek ora yo liyane. Aku kon jegleng iki. Aku wis suwe ora iso ngepasno apa ora iki. Kula wis suwe ora iki Mbah iso pas apa ora, Mbah? Heh? Kok nek ra pas tak benakno. Saudara dene berkata sapa nyono nyambung sari. Dalam marem. Arep. Heeh. Sesuk nanggapne nggih, Mbah. Nanggapne putune apa Lah, sapa? nggih. Apa tanggane ora apa-apa, Mas. Oh, sok Kapan-kapan. kapan-kapan. Semangga ya. Caping gunung dijeglengke. Saben bengi biantere, Mas. Bantere bae ketoke semangate. Nah, ayo. Nyawa Walah kuwi enake, Mbah. Walah suwe ora jute yo iso pas iki, Mbah. Heeh. Ayo neh, ayo neh. Neh. Neh ayo. Lho gak tutup no. Yen memajang lambung karun janur kuning, Mas. Janur kuning. Janur kuning, janur kuning, janur kuning, janur kuning, janur kuning, janur kuning, janur kuning. Janur kuning. Alah, Ora sambut. ngono rek mbok inceng iki jane ana apane. Sak mbok dawane oleh ku nginceng ae kok tak pasno iso ora wis iku lho. Kok iso. Ya kan penak sing dawa, Mas. Ayo. Nun. Lho. Semoga ayo kalajengaken. Kembang wiwetan gunung Ayo. Kedek wedi kene re. Aku kudu nguyok. Dungu ya yus sampe bisa. Lho. Lho malah lup dari mbake. Ayo kalajeng. Ayo neh. Ditutuk ayo. Aku wis kadung semangat iki kok. Pacitan serwi
Kadung penakan aku are. Oke, semangat yuk kalau jangan ya. Panas. Dan janjine piye Mas? Janjine kepiye? Aja ngeso-ngeso, aja mepet-mepet. Ora. Mepet lah gini kok rene lho Mas, mepet ngene lho. Yo kira nek aku kadung kudu ora gelem wis nek iki, Mbah. Lu anyep-anyep lho sedengan jane. Nek anyep-anyep niku penake napa ya, Mbah? Turu. Nun. Anyep-anyep penake napa, Mbah? Ngopi. Ngop. Kemulan. Panjake ngger turu Jarene kelon lho. Heh? Kok ya kelon to, Mas? Nek ndek bojo kelon lah urung ndek bojo. Aku urung duwe bojo, Mbah kelon karo sapa, Mbah? Mateng aku. Lu malah kucing iku gak nyediano wong. Alah ya iya. Kene Joko tenanan oleh golek. Joko to. Joko. Lah jare tek wingi wis karo wong kae. Wis mbok nggo. Kok nganggur? Tak terno ndekane wonge nyanyi kok iso kok tak nggo Jare nganggur lho. mampir. Heh? Jare mampir. Heeh, aku iku anggar kanyeber sithik golek-golek kok. Dan ya. Heeh, pokoke ana wedhus diwedhaki ya oke ngono ae wis. Buru genahe. Ditetekna yo. Panas udan, udan panas, aling-aling, ceping gunung. Ora ngono, kondeku kok mbok ambung ki pipi. Engko kasus. Iya aja lah. Mangko senene Jane ditawani ngono iku wis kudu ngono ae nggih, Mbah. Ayo. Biar. Alhamdulillah. Udan-udan. Kadung penakan ngene iki, Mbah. Terus lali kabeh. Yuk. Nadian. Dipasno sik iku diarekno rono diarekno. Nah. Nadian wadon sarta lanang Bali wong. mane banyu Yuk, sinaran film berkadang Sopo Nyono Nyampur Sari dalam Vino Audio. Kita suka berkali panjangan sami. Menangkan emang mundutan yang berwonten caping gunung. di zaman berjuang terkelingan anak
seko jagung yen mandong tasile ala capek kuno gayeng buatan Mbah. Alhamdulillah. Ayo dilanjut. Kayak 20.000 cintane ya, Pak. Nggih. Wis Tambah meneh nyuwun sangu Ibu meneh. Ayo. Syukur bisa nyawa kenangan desa dadi reja dene ora ilang gone padha lara seko jagung yen mandong tasile capek kuno yo jan gayeng tur yo rancak ngene iki lho campur sari angger murah penak yo laris. Piro Mas kita ngepene Mas? Malah gedang sak cengkeh dadi. Heeh. Syukur bisa nyawa untung desa dadi reja dene ora ilang kone padha lara lapa Ditayup napa Pak gendinge. Bodang kuning ora-orek. Oh. Once. Jenengan namine sinten kok ket wau meng Pak nyuwun ora Kadal ngono kok kenal. jarene Pak Kadal ngono kok sapa? Oh, Balasdan. Kok balasdan. Kajan apa? Pokoknya monggo jenengan minggah mriki, ayo. Turine ken nayuke jenengan boten derek beksa. Ayo to, Pak. Ayo. Semoga. Semoga kalih jenengan nggih. Semoga. Puji karo saipun. Asun minggah wonten ing pepagungan. Ijedo rembukan.
Monggo ayo, mau disepoti lho. Monggo. Monggo. Selak teko Bojonegoro iki. Bise. Ayo Pak, diurap wis Pak, monggo Pak, gage Pak. Jenengan, monggo. Nah, Bise selak mlaku Pak, ayo Pak. jos. Monggo lho Pak. Jos. Jas. Jas. Seger, Mbak. Nggih. Gere wae. Minangkari pamundhutane. Wau napa tayupe? Podang kuning orek-orek Mas. Podang kuning orek-orek. Lah nggih. Mangga lho Pak, mangga. Podang kuning orek-orek tayu Pak, monggo tayupan. Segere wae. Api aja. Ide wau niku teng mriku ming segar, seger goyang, gayeng. Kok mboten purun. Monggo Nggih. Mbah. Beksan tayu Maaf. priyen Mbah, monggo. Lah nggih, monggo ayo katuran jumeneng. Monggo Mbah. Semoga katuraken beksan tayub. Podang kuning orek sinar diribur kadang sopo nyoro yambur sari. Semoga. Mboten napa-napa Pak kok dibuat sendale. Dia kemawon lek ilang iki engko. Beksan tayub. Katuraken wonten podang kuning orek. Semoga bapake monggo Pak. Semoga tiang sekawan boten napa-napa ayo. Kasemanggakan. Esuk awan ning omah wis ora uyuran anggoleki sing tak sayang mubang midaran kon goleki ora krasa esuk awan nganti bengi Iman yen nganti liya kang nyawang Layang-layang tak sawang menclok ning ngepang Beganjangan tak rindik saka kademen Sarwi ngoceh dhewe ngale bencokan Kae tak suwun mbok aja ngece podang kuning gawe pikir kopi leret tak sawang katon manise bunga yen kelakon nyanding slirate bakal atiku kekiwang liyan yen si podang anggutun takti kebranan ora metu hatiku san saya gendreng tak seranani sun pikat kulut dengan beto
Monggo. Nora Parian bayar 50.000 malah. Ah, nggih. Nggih, Nora Parian malah Ana bayar dendane 50.000. pokoke. Segere wo. Segere wo. Adol kayu ning pasar ronggo bojo ayu nyawisi tangga. Mas ya piye bojo ayu nyawis ditangga ya larama. Saji seswa. Arane basa nawal. Hargane kawe kono jas. Kerewa. Seger. Jenengan Pak Gantos, Pak. Ganton, Nek ora gentinan, iso parian yo. bayar 50.000. Saged, Ndang. Monggo, Mbak. Malu-malu Ayo. Pak sing iki kok. Aduh. Angon pedet glundung galeng edan joget neng ndas bilang. Segere wae. Segere. Sampun, Pak. Sampun apa melih? Wis lek, wis Oh, seger. keringetan. Wis keringetan. Melih setunggal melih mboten napa-napa. Napa? Nggih. Segere wo. Nggih, siap. Semoga katuraken napa gendinge napa? Lu melih mboten napa-napa. Ayo wo, meleh wo. Nah, Apik apa? Ah, lah segere wo. segere wo. Apik kok apa? Ora wo. Mboten. Ora Oh, wo. mboten derene bapake mboten. Ayo. Apik kok apa? Terus pundi? Yes, setunggal bakal setunggal. Loh, melih loh. Nggih. Alah, alah. Nggih. Alah, kok ngono. Iya kono. Lah. Gayeng wo. Oh, barang yo. Yuk, ho. Lu gentar. Hey. Woi, Yuk, jaranan yo.
Segere wah, segere. Alhamdulillah matur Apike, sembah Wo. nuwun. Apike wo. Ade ajur boten. Mbah Surat pun mandhap ket wau. Lah ngentosi jenengan-jenengan terus sing barong ngono. Setunggal monggo setunggal panglipur. Katuraken kunjung arsa panjenengan sami katuran katuraken jengkaripun Mbak Ayu Uun Sagita Sopo nyono nyampur sari. Ya, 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 la, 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 la. Iki sepotane nggo kowe bae Mugane main apa? joget. Barongan Eleng terus. Mbah, jenengan pun sepuluh banget kena boyok Loh. kretek-kretek. Sepo umure ning tenagane jek koyo Tenagane wong jiwane jek enom lho, Mas. Mogane hawa. Yo Oh, go tambah samurat agak 72. Mogane hawa kata seneng joget apa? buyut ya, Mbah. Alah, sehat-sehat ya, Mbah. Alhamdulillah. Ora ketang sepuh umure ning ijeh nom tenagane jeh rosok. Maaf. Gak aku. Oh, iso nyamplom iki nyantol. Maaf. Lah Gak, kene aku. guriku nganggur kok. Lah kok ning dinding ngarepmu? Iya engko glundung nek kowe ning Lah ngarepku. mulo, eh. lah aku ning buriku to. Nek emang kowe menangane Pak. Nggih. Tembange Piye iki, menapa? Mas, dipeki sing alusan seragenan apa sing kepiye iki? Manut Manut kersane aku. jenengan. Diaturi setunggal tetembangan kang diatur panglipur kunjuk ngarasaning para tamu. Mugi saged dados suka penggalih. Kunjung ngarasaning para tamu sampun kersa rawuh rebargian telu punika. Duel ya, Mas? Apa? Duel. Duel. Heeh. Ini. Kalah duel. Janji, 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 janji. Oh iya. Apa jenenge Katresnan Sejati? Iya. Heeh, semoga sinarang dening perkataan sapa nyono nyampur sari. Semoga. Sinarang dening perkataan sapa nyono nyampur. Janji tresna disakseni lintang-lintang ing tengah bengi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa usada rembulan ing wayah wengi nambahi kakasing ati iki pepujan ati ning ngendi duh wong ayu kang tak anti-anti Sinarang sopo nyono nyampur sari. Film audio.
tak hati-hati wiwit rikala semono. Ah, lu kok liwat. Kok jablasan. Angil men lho. Kok moyo wis kok. Sekarang dene mor kadang sapa jalan nyampur. Janji tresna disakseni lintang-lintang ing tengah ing wengi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa usada rembulan ing wayah wengi nambahi kasek ati iki apa bu janate ning endi wong ayu kata ati sapa nyono nyampur sari yo Wong bagus aja sirana langsa aku tekan kendang tresna lelangan asmara gawe sewu rasa nambani atiku jiwa Kang Mas tantramna atimu iki saja kandhani sliramu ku bisa ketemu tresna suci manggih rahayu tresna suci manggih rahayu ya sama katuraken katresnan sejati ha. Semoga katuran setunggal melih badhe niki all artis ya di katuran kangge atur panglipur kunjung ngarosane para tamu lho ijazita Loh, ijek siji to. Lah piye ra kondo nek neh ya imbah no, Mas. kok gugup menjongoki lho wong aku wis santai kok dalam Ah gubek. gubuk asmara bawa Nggih. Semoga katuran gubuk Gubuk asmara asmara. dibawani. Heeh, badhe niki all artis amargi winatos sing wekdal nggih wong ayu. Kangge atur panglipur kunjung ngarosane para tamu ngaturaken panuwun kunjuk bawa ingkang menggugati sampun nimbali dening Purkada sapa nyono nyampura sari. Namun saged caos dedonga dalah pamuji putra ingkang dipun tetakaken dados putra ingkang saleh. Amin. Migunani tumrap bangsa dalah negara ugi ngabekti dalah tiyang sepuhipun. Amin. Amin. Semoga Sepinten, Pak? katuraken gubuk asmara dibawani. nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur lingsam yen kemutan lampahan kang kahuri
Semangga langsung buka celuk. Langsung Ya. buka celuk. Heeh. Acing. Ojing. Orjeng lah. Oh ya orjeng. Kok ojing nganggur. Liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak keleren ane ngecagak gambar tulisan warna abang tanda kasih sayang jenenge gubuk asmara biyen kae tak gandum tresno tanpa bantal tanpa kosa betapa ketaman asmara. Gubuk kae nyimpen wati wiwit biyen ora bakal lali gubuk kae kebakrita wayah wengi nganti jagat rena Catatan sakjroning ati gampang luntur saya merati aku kowe dadi garwa marga leret ning gubuk asmara. aturan studio dalam kasih tambahan dengan romantis dan sami sinarang dari perkataan sopo jodohnya Borsari Kalavino Audio. Yo yo yo, oh enak enak. Liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak keleren ning jagat kebak tulisan warna abang tanpa kasih sayang jenenge gubuk asmara biyen kae kanggo agem tresno tanpa bantal tanpa kosa bak abadi ketaman asmara. Gubuk kae nyimpen wati wiwit biyen ora bakal lali gubuk kae kebak crita wayah wengi nganti jagat rena
kasih. Sampun. Saderipun nyuwun pangapunten ingkang sakatha-kathahipun amargi mewinatesing wekdal kula sagotra keluarga sapa Nyonya Nyampur Sari badhe nyuwun pamit sinareng all artis saking sapa Nyonya Nyampur Sari hamba pilih kata kalepatan ingkang boten peranane wonten penggalih andika sami kula nyuwunaken agungi samudra pangaksami ugi ngaturaken panuwun kunjung ngarsaning Bapak ingkang kalih gati ingkang sampun kersa nimbali dening keluarga sapa Nyonya Nyampur Sari. Katuraken wonten all artis sapa Nyonya Nyampur Sari.
Senadyan apa tak kaloni menuruti kareping ati banjur saiki ketemu kawilungan ninggalake aku kaya sinendal atiku lutu metes nelesi bibiku yen pancene ora tresno boyo kandha kandha sing prasetya ojo dewi kelahati aku ora bakal kedeni kaya ngene lelakonku yen ngopo kok dadak ketemu yen pancen ditinggalake gawe kelo hati salawase Lulus Raharjo, akhirnya kita terpani berkunjung ke panjenengan sami. Bapak pilih kadang kalepatan, ingkang boten meranani wonten pegawai tiga sami kulo. Sakutra keluarga sopo nyoro nyampur sari. Nyuwunaken agunging samudra pangsami akhirul kalam. Bila taufik walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kula.